Dadi siji. Aja muni cari kebudayaan muni haram karena Kanjeng Nabi ora mengerjakan. Angger Kanjeng Nabi orang lakoni cari muni bid'ah. Tuh kayak gue ya. Ya kayak wong sing pada nggawa kacamata kayak berarti bid'ah kae. Terus Kanjeng Nabi nggawa ketup putih kayak ora. Muni sroban. Ini nggawa sepatu apa ya bid'ah Kanjeng Nabi nggawa sepatu. Iya ngomong mobilan apa ya tengah. Mobilnya bid'ah mangkat kaji mana kon mlaku. Menenggak. Iya wong sing numpak sing gawe motor mabur wong Yahudi terus wong speaker iki gaweane wong apa utuh wong Islam. Jadi dikonggo dakwah. Kadang-kala cocot, kowe kadang-kala ora diatur wong sing ngomong kaya kowe pating trepok bae kaya jarene dibedaken le antarane cangkem karo silit dengan nuntu le kaya ngapa kaya. Oh iya ya dakwah kowe ndak marakna wong bombong, jangan sampai dakwah itu membuat orang sakit hati itu berarti gagal dakwah. Nggih. Oh iya ya. Bagaimana cara menghadirkan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya kaya kowe. Iya, caranya nganggo apa? Bukan hanya sekedar kita sholawat. Sholawat cangkem tok kok. Tapi bagaimana supaya kita matching dengan Kanjeng Nabi? Jumbo karo dawuhe Kanjeng Nabi, besok bakal bareng kalawan ingsun marang sapa wonge kan man. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratil Nabil Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam bisyiril Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sekedap nggih kula tak rembukan dingin kali tukang speaker. Bassnya dikecilkan sedikit mas. Oke cek sah satu nggih cekap sudah jangan dirubah-rubah Mbak Pur Mas Rohim Cek lo cek. Bismillah alhamdulillah alhamdulillahilladzi jalanallahu wa iyyakum bi sumrati sholihin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Lenggah. Nggih pembukaan riyen nggih. Pangapunten ingkang kathah kula niki wau duginipun terlat jalaran teng rumah dinas nggih wonten pengajian ngaji Quran ala Ahlussunnah wal Jamaah wonten rumah dinas Bupati Tegal kaleres wau rampung jam sedasak tapi atas perintah dari Kiai Muklas Gedongan saya harus ke Pondok Pesantren Ar-Ridwan milik Romo Kiai Syekh Haji Ridwan Sofyan. Ridwan Sofyan. Ridwan Sofyan. Sufyan. Oh luar biasa. Ini tahun ini kita sampai pun mulai nampi santri pria. Nggih. Dadi niki nggih diluruna jodoh gitu ya. Cuma berdasarkan telaah dari Pantus agak rawan juga panjenengan kudu hati-hati. Karena bocah wadon dipisah karo bocah lanang terlalu ketat tanpa pengawasan bisa berbahaya. Maksudnya kula ngertos mboten nggih? Ngertos nggih. Bisa jadi ada distorsi atau ana pemelesetan tentang masalah pergaulan. Kula soalnya nanti beto wangsul ponakan kula
teng pondok pesantren tertentu di belahan wilayah Yogyakarta karena nyong kami gilan karena ya niku mau dadine hubungannya bocah wadon karo bocah wadon, bocah lanang karo bocah lanang ngeten nggih. Dan tradisi yang semacam itu sudah lama berkembang. Maka dari itu Pak Ridwan, saya cuma sharing mawon, bagi-bagi pengalaman, dijaga nggih Pak Ridwan nggih. Bocah lanangnya kayak gue ngomong kadang-kadang nggih. Apa kemudian yang bisa menepis tentang masalah itu? Bocah pesantren niku kadang-kala kan nangger balik niku kan keder napa? Keder luru pegawean. Maka seyogianya pondoknya Kang Ridwan niku lho nyuwun tulung diajari bagaimana caranya nyambut gawe. Jadi mengko ora darurat Quran ditulis nganggo sepedol didoli dicemplungna ning banyu dan sebagainya. Itu salah. Tidak sesuai dengan tujuan Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lan ingkang paling penting bahwa kados pundi caranipun nanduraken Quran wonten sajroning ati. Nanduraken Quran sajroning ati niku berarti ngeten para rawuh. Dulu Quran waktu zaman Kanjeng Nabi niku kira-kira wis bisa dibaca apa durung? Dereng. Pun wonten harokate zaman Khalifah niku mawon mung titik-titik. Akhirnya wonten kaum alim dalai harokat sing ngantos dugi saniki Quran niku saged diwaos dengan cara yang gampang dan mudah untuk ditularkan. Di samping Quran sing pun kewaca wonten malih naminipun Quran teles. Quran teles niku berarti ayat kauniyah. Lah, ayat kauniyah niku antarane benua siji kali benua liyane, antara wong Arab karo wong Cina, karo wong Jawa, karo wong Irian Jaya, karo wong Sumatera, karo disiplin ilmu sing tersebar koning bumi niki beda-beda. Mulane sing paling penting salugune saderenge agama niku tumempel teng awake menungsa. Kanjeng Nabi niku dilawani tetapa riyadoh. Semedi wonten Gua Hira suwene 15 tahun. Niki penting sangat. Kula sing mboten seneng niku, sing kirang seneng nggih. Agama temempel goning menungsa, kenang apa menungsane dadine sombong. Lah kabedane. Quran nempel di setan, setan kowe wah luwih apal Quran timbang banser. Quran niku diapalaken setan dan setan itu lebih hafal Quran daripada kita semua. Cuma bedanya nopo? Quran tidak diamalkan oleh setan. Setan tidak mengamalkan Quran. Kenapa belajar Quran? Karena sing mandi rusak menungsa. Lah Quran niku berarti citakane menungsa. Roti yang wis rusak setelane, wis rusak citakane, panadol muni bolu, panadol muni donat mboten saged. Wong citakane ora bisa bunder bolong tengah. Pan gawe jalabia ora bolong tengah, arane dudu jalabia. Dudu donat. Ngaten. Quran itu kembali lagi ya, adik-adik dicatat. Quran gue bisa dipelajari nggih napa? Quran iku citakane menungsa. Angger cara goneng ilmu rongsok berarti apa ya? Matres ya. Matres citakan. Burung Garuda niku sing didol eceran sing nganggone karbonek
sing anggone fiber niku citakane niku karena wujudnya kaya kae. Ngaten. Sampune citakan terus nopo? Bahano. Gina mangke. Bahan ini ku menungsane Kanjeng Nabi niku pertama kali sebelum perintah sholat waktu beliau belum Isra wal Mi'raj niku sing dibangun dingin niku napa? Sing dibangun dingin niku kebudayaan atau peradaban. Mulane kadang wonten nang wong nom teliwani karo wong tua munine apa? Suul apa? Suul adab. Apakah adab itu? Karena Gusti Allah niku kan menciptakan keneng surat Al-Buruj kali Al-Najm bonten niku mangke dibuka nggih. Ngubengaken cahaya sing menurut tasawuf disebut Nur Muhammad atau cahaya Muhammad. Nurun fauqa nurin. Cahaya di atas cahaya. Dihubungaken wong berputar dadi benda papat. Padat, cair, gas, di sini apa ya? Api. Api ya juga gas tapi ada agak misah. Benda niki disebul kali Allah hus tukul dadine tukulan atau tanduran bahasa Indonesia ini tumbuhan pun niki dodoke peradaban mangke nggih tumbuh-tumbuhan nggak punya peradaban tumbuh-tumbuhan niku duwene mung siji tok istiqomah ki wit-witan kiye bok wong sadesa Randu Mukti pindah kabeh iki ora pan pindah wit-witane mboten. Kalimukti. Kalimukti. Nggih dusune Kalimukti. Kali menika berarti zaman, mukti menika berarti sugih. Muga-muga sing manggon ning desa kiye kowe kapan waktune pan dadi wong sugih. Sampeyan nang harmoni bayangane sugih mesti bayangane dunya sih ya. Mesti umaya apik, mobilnya apik, munine sugih. Belum tentu. Angger uripe sing gragas, uripe sing badoki barang haram ya durung wong sugih. Sing arane wong sugih ki sing wis menep pikirane konaan bil yasir, mencukupkan yang ada. Wis ora butuh apa-apa. Iku wong sugih. Mulane wong sugih jare nyong kae apa sing wis ora butuh apa-apa. Sing paling sugih ning dunya ki wong edan, wis ora butuh apa-apa sih kae. Puncake wong sugih niku wong edan. Maka kalau wong sing nembe belajar sugih mesti kaya wong edan. Oh kena mobil wis numpuk-numpuk, kepengen mobil maning, kepengen apa maning, gua apa? Gua pamer karo tanggane. Lah wong tanggane tukang becak dipameri mobil ya ora imbang kok. Bukan anak wong Kalimukti sing pameri imbangane kayak anaknya Soeharto kayak Mas Tommy. Jajal bukan pamer dunia mana. Ngaten. Tapi orang yang kaya adalah orang yang sudah mencukupkan sesuatu dan sudah tidak butuh sesuatu. Rezekine wong sugih niku dudu rezeki kasbi, rezekine arane rezeki hasbi. Sini kok sih hasbunallah wa nikmal wakil, nikmal maula wa nikmal nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, nikmal maula wa ni'man nasir. Rezeki hasbi. Rezeki hasbi kaitannya karo min haitsu rezeki sing ora disangka-sangka tekane. Sampeyan maning arep muni rezeki mesti bayangane duit. Rezeki niku sing paling sepindah niku keselamatane menungsa. Wong selamat bisa jamin dunya, yen dunya urung karuan bisa jamin keselamatan. Yang wong kemiyen niku mbah-mbah kula saking senenge rialat Ibrahim.
Pun. Nggih. Prialat pripun? Seneng puasa, seneng mahasing asamun, seneng nyuda pangan, nyudat anger turu ning longan, maksudnya turune dilong, pangane dilong. Mulane begitu weruh macan, macane wedi. Lah wong saiki ora tau rialat weruh mlinjo be wedi. Wedi pripun? Weruh mlinjo. Lah sih bisane wedi pripun? Keripik melinjo mau mangan soalnya apa penyakitnya asam urat, paham belum? Nggih napa mboten? Nggih. Wis ki ngaji bae sing gampangan lah wong kula ya ora pati hafal Quran lah. Kula ngartine Quran niku sing paling apik ya ngerti amalna. Mulane kula kadang-kala mbok ya ana musabaqah tilawatul Quran didalai le musabaqah amaliyah Quran. Jadi kok yurine malaikat Jibril loh. Niku ngaten. Peradaban niku penting banget. Peradaban niku napa? Kula tak terangaken rong dina rong bengi ora rampung. Kudune nanggap wayang santri sampean. Peradaban niku napa sih? Ciri khasnya menungsa, benda mati disebul sirahe karo Gusti Allah. Wes diwenehi naluri. Sing arane naluri niku berarti urip, mangan, kawin, duwe anak, mati. Wujudnya kewan. Tapi yang manusia disebul sirahe duweni pikiran. Niku. Kita kaya ora sesena gawa wayang golek kaya wis apik ya. Tapi kok digawa. Enda bayarane radan larang, oh yarane gawa wayang golek aja. Iya, malah siling buri kowe kok aja cocotan tok karane. Wis kayak gitu wis. Apik-apikan aten. Pikirane sampean kira-kira luwih banter ndi karo kereta api? Mau mboten saged. Pikirane jenengan teng mriki pan mari Jakarta, pikirane wis Yogyakarta, numpak kereta sing kene paling nembe anjok di Indramayu, ngene mboten. Oh. Maka pikiran itu pun harus dikendalikan. Dikendalikannya dengan apa? Patokannya Quran. Niku kan kadang nggih sing li ayatin li ulil albab ada, terus li ayatin li tafakarunya ada ya. Wong kula mboten bidange Quran, kula bidange wayang. Dadi ceritane wayang mung isi ana hubungane. Seneng ya kena, ora seneng mana balik. Kayak ki muklas mau muni tekan aja bengi-bengi. Wonge pada ngantuk. Wis sing pada ngantuk kan pada balik bae wis. Wong kula niki ngaji kados niki niku biasane nganti jam 2 esuk. Kita nyong moh ki wong esuk nyong nyambut gawe sih nyong krompang-krompang bore nyong bupati saja nginais. Ya, Bupati Tegal tapi. Shallallahu ala Nabi. Wah, selale. Sasamune pikiran Gusti Allah nyebul dada. Anane ati, biasanya ati sanu bari. Mata kalau memandang nyong nyawang wong edan tetep ngarani wong edan kowe ya edan. Tetapi kalau mata kemudian dikaitkan dengan hati disebut mata hati, maka pandangan kita tidak seceroboh kalau kemudian kita hanya menggunakan kasat mata. Pimen mblongo kayong pada bingung, pada ndomblong apa keprimen sampean? Pakai kasat mata, cara ilmu Jawa ngarani pramana jati. Pramana itu awas, jati menika marang sejatine wong kuwe. Dikhawatirkan barangkali cap-capan kita terhadap orang itu boten sami kali cap-capane Gusti Allah. Pun nggih, ajari wariwi bae pun nggih, mun cekap mun. Ya. Karena riwariwi ini ratan mengganggu seketik ini, tapi matur nuwun sangat. Wis ya, aja meneh-meneh wis. Nah, riwariwi terus gini agak terganggu nggih. Mulane kula niki paling seneng ngaji yang jagongan. Mutur ngaji rame kaya kiye. Tuli wong salaman, wong paling-paling nyong bae nggo rayahan ngejak
salaman ki maksudnya apa? Pikirane utek-uteke kadang kala. Bu salaman diombung ki wetengen bleng arti nyong ngising cewoke urung bersih. Semangan iwak men. Semangan iwak. Semangan iwak apa? Lata sumu kafaini ila biwalidai. Jangan kamu mencium telapak tangan bolak-balik kecuali kepada orang tuamu. Sungguh guru baru seruk-serukan. Ki akan mikir nyong dicor ora dikawar bangser nyong kepeng. Itu sudah berlebihan kalau menurut saya. Yang biasanya ngaji teng pundi-pundi biasanya kula niki tekane jam 8 anu jam 8 sonten wau. Dadi turun dingin nang kamar. Dadi kula metune jebot wis nang kene. Kadang-kadang gawe tenda ning kono kowe. Nang burine panggung turu ning kono. Apa sih? Endus kowe apa sih? Ya bleketer ki. Wong bodoh esiake dosane. Sampai justru lebih alim daripada saya. Wong sing ngejak salaman karo aku malah mungkin dia adalah ahli surga dan saya adalah ahli neraka. Kemungkinan begitu. Mboten apa-apa. Angger panjenengan sedaya mlebet swarga, monggo. Saya ikhlas untuk masuk ke neraka. Ikhlas. Sing penting Gusti Allah ridho. Dibakar di api neraka itu karena Allah tidak ridho. Wong sana contohnya Nabi Ibrahim dibakar nganggo genine adem. Yang penting Allah itu ridho. Surga dan neraka boleh seperti punishment dan reward, tetapi jangan dijadikan sesuatu adalah merupakan sesembahan dan tujuan yang terakhir. Tujuan terakhir kita adalah inna sholati wa nusuki wa mayaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Wis kula teng neraka mboten napa-napa Gusti Allah ridho genine adem. Kula niki positif thinking nemen kali Gusti Allah. Mulane kula seneng maring kiai, pengguru maring kiai sing udut sih. Bangsane kiai muklek kiai kayak selenteng kayak tapi akan aja deleng maring wonge derenge amalia ilmu hikmah kan top nemen ki muklas niku namine Kiai Nun niku Bisane. Kiai Nun anger telepon dari kaya ora jelas Nun sing ngomong deng Nun darah ini kudu pelajaran. Besok ketika nyawa kita diambil oleh Allah, yang diambil mengikuti nyawa kita adalah seberapa Quran yang telah diamalkan di dunia ini. Orang ketang Fatihah, orang ketang Anas. Mulane Kiai Muklas niku ngelingaken, diundang mesti Nun. Nun kan surat Nun. Surat Nun, surat Al-Qalam niku. Bunyinya bagaimana surat Nun niku? Bismillahirrahmanirrahim. Nun wal qalami wa ma yasturun. Ma anta bi ni'matihi rabbika bimajnun. Shadaqallahul azim. Nembe ngertos nggih jenengan wonten surat Nun. Mulane iki Muklas apa telepon-teleponan kurang Nun mesti kaya Nun cara Sunda niku cara Cirebonan. Ada kontrol yang menghadap ke sini yang agak diangkat dulu tapi mboten triple nggih mboten nggih. Ya. Aja dialing-alingi itu lho Mas. Nah, dialing-alingi ku dadi kita ora krungu suarane dhewek. Wau dugi pundi? Dada nggih? Hati nggih? Sange sore mari namine butun, weteng, waduk, telempos. Sanging sore weteng, sahwat.
Setiap orang laki-laki yang kumpul di sini termasuk Kiai Ridwan pasti pingin punya istri lebih dari satu. Cuma permasalahannya adalah sampai apa tidak. Itu. Kalau orang sudah mencukupkan satu sesuai dengan dawuh Gusti Allah, itu adalah orang yang mulia, hebat. Tuh. Soalnya wong bojo loro niku nggih bakat-bakatan nggih Ridwan. Yen mboten bakat-bakatan wis lari butok isine kaya ora korup. Tuli wong bojo enom niku, laka wong bojo enom niku bisa dijak sengsara kok ora gelem. Pengine duit. Dene loro ngarep bojo enom titik duit yakin ya. Nggih. Titik duit. Pengine titite urip, duwite urip. Pengine kaya kowe. Duwite urip, titite ora urip, toko mesti kaya kowe. Titite tok, duwite ora ya eber ya kowe. Maka dari itu kolaborasi antara pikiran, syahwat kan juga harus kita atur. Kalau syahwat tidak kita atur, bukan dibunuh, tapi diatur. Ya, oke ya. Sekarang kita ngaji dengan Lupit dan Sendeng tentang masalah Quran, nggih. Niki namine sapinter-pintere kula lho nggih. Sapinter-pintere kula niki wong bodoh. Lagi pan belajar bener. Jadi sama sekali kula niki sanes wong pinter, ngapunten sing pada maca YouTube, sing pada maca apa ini rekamane kula niki wong bodoh. Isi banyak melakoni dosa, lagi pengen belajar bener. Kula niki wong bodoh. Mbuh, sampean niki wong bodoh apa wong pinter nyong ora paham. Sing penting pokoke nyong wong bodoh. Sabab belajar bener. Sebab bener niku kagungane Gusti Allah. Sing ngaku-ngaku bener bae dadine mblangsak kaya iblis. Sombong, ngaku pinter. Ngeten niku. Oke, nanti kita ngaji dengan Lupit dan Sendeng nggih. Coba keyboardnya disiapkan, kita sholawat Fatih dulu. Nanti yang tidak tahu lagunya, yang penting tahu lafalnya ya mangap-mangap ora apa-apa wis pokoknya yang penting. Monggo sampun Mas Kris siap? Ya siap. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli. Sallu ala sayyidina Muhammad. Iya. Panjang nabi kang aku
Allahumma sholli alaihi. Assalamualaikum selendeng. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pepak temen. Komplit ya. Ayo komplit nemen jawab. Nah, iya wong kadang-kala wong Islam ke pada nyepelekaken modal dasar pola pembangunan wong Islam. Si priben. Modal dasarnya salam mau goblok. Si priben maksudnya salam gue. Salam ke kan berarti kan bahasa Arab, bahasa kenene apa? Selamat. Oh, salam selamatnya. Selamat. Agama Islam adalah aturan sing gawe maring keselamatan. Mulane Gusti Allah ridho, inadinal indallahi Islam. Islam. Kristen si primen. Lah wong Kristen Hindu Buddha ta wong aran. Nama kakek moyange wong Cirebon ya mbiyen agamane Hindu. Prabu Silitwangi sih Siliwangi. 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 Jajaran Siliwangi ya. Ya. Siliwangi. Sorry, mohon maaf. Pantasan. Weh. Kakek moyang kita itu apa? Seorang kapiten. Memakai pedang. Pindah maring Yaman. Itu kamene melalui pedagang dari Kejarat, Gujarat. darat neng Banten, menyebarkan agama Islam turut pesisir tanah Jawa. Oh iya ya iya. Jadi wit gemien sing arane wong-wong agama kowe kudune nandur ndinge. Oh iya ya. Nandur pe dicukut bibite aja ngarep-arep tukulan sing swarga, angger bibite njukute sing neraka. Contone Islam apik apa ora? Apik. Quran apik apa ora? Apik. Angger sing nganggo tali peradabane ora apik, iki cari pakendus. Ora ke peradaban gua apa cara kene wis kae iki wis. Angger sampean dijiwit lara aja jiwit liyane. Angger sampean diajak bodoni liyane. Oh, gue peradaban. Iya. Mulane sila yang kedua dari Pancasila adalah manusiaan yang adil dan beranak. Beradab. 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 Kenapa dasar kemanusiaan itu harus beradab? Kalau tidak ada adabnya berarti bukan manusia, yaitu biadab ndekene kewan. Sebiadab-biadab kewan bae sing nganggo aturan naluri sing diken karo Gusti Allah, si teratur. Contone ora ana wedhus kawin karo babi ora ana. Ya. Sapi numpaki bebek kono ora bisa langka. Tulilah ka sapi lanang kawin karo sapi lanang, sapi wadon kawin karo sapi wadon, wedhus wadon kawin karo wedhus wadon langka. Menungsa tanah. Wadon karo wadon yo kadang-kadang mikir itu keprimin sih ketika digesek-gesek ngono. Ngene guys. Mangane ya teratur. Mangane kewan luwih teratur. Kucing pakanane daging. Wedhus pakanane suket. Kucing diolah kayak apa, dimasak kayak apa, kon mangan cak kangkung mo. Kon mangan tumis kangkung ngeong mo. Iya ya? Iya. Wedhus dingin iwak tongkol. Sing alon ngono wae kon iwak awak kono. Iwak tongkol. Iwak tongkol. Iya ya, wedhus sing iwak mo. Suket. Sampe menungsa. Ayo. Sing dipangan kucing dipangan, sing dipangan wedhus dipangan. Kadang-kala wedhus dipangan, kucingnya dipangan. Itu manusia. Makanya manusia itu penting peradaban.
Angger agama nempel gone ngawake dhewek, jebulane wong iki dadine ngapir-ngapirna wong, nyalah-nyalahna wong, dolim-dolimna wong, prengasene raimu apa kaya bener dhewek. Iya ya. Laka menungsa suci Kang Laka. Kalau ngaji tentang sesuci itu diwajibkan, namanya dalam usul fikih ngaji sesuci kue toraho. Toharo. Wis ganti apa? Wes sing gembian toharo. Oh iya, nyok salah krungu ya. Oh, dilatih bae sih. Masih sing kaya penyanyi Nasi Daria. Sing sih? Hajah Mutahharoh. Kerajaan Utara men. Hajah Mutahharoh kuwi arane penyanyi Nasi Daria. Oh, saparane? Hajah Mutahharoh. Oh, aja Mutahharoh. Ya Allah, kayak bisa kayak penyanyi Marses. Ya. Iya ya, Deng. Iya. Oh, jadi peradaban itu penting. Peradaban itu penting. Kalau agama menempel kepada kita, kemudian kita menjadi jahat, tolong jangan disalahkan agamanya, tetapi yang disalahkan adalah diri kita yang belum siap menerima ajaran agama. Wajibnya kudu ngaji maning. Iya ya, iya mulane ngerti wong Jawa kae ilmu iku kelakone kanthi laku. Oh, ilmu kelakone kanthi laku. Ilmu ora dilakoni arane dudu ilmu, bosok nang cara wol-wolan. Oh iya ya. Kudu bermanfaat ya. Iya bermanfaat. Khairun nas anfa'uhum Linnas. gendere lalen kan sing mau. Sing seru ora ten seru. Sing seru, endah bayarane larang seru. Ilmu niku kelakone kanthi laku. Bosok kan kupinge. Ya maaf bae wong bodoh wong buta huruf ya kayak ya Allah melas lah aja ditonton nemen orang mangker nonyo-nonyo nemen nyong metu jahate ya. Ayo. Kayak mana ge? Hai, ye, oh, gimana? Set, nah, iya, dus. Iki pantos oleh nerangna kayong bisa kayong pas nemen cocok nyong. Aranya ngaji di wong bodoh lagi sinau bener. Pikiran jalannya yang bener-bener ati. Hati gue berarti puncak dari segala puncak sumber tenaga gue hati. Yen cagake sirah apa? Cagake ndas. Gulu goblokon. Cagake ndas gue mata. Ndas tegak kaya ngapar mantane ngantuk ya mesti glok kayak ngono. Iya ya. Ya goblok mulane cagake badok tuh lho. Goblok kakean badok. Telat maning mancing maring bulan puaos ya. Puasa. Bulan puasa. Iya ya, segala sumber dari kekuatan hati kan. Ini pernah dalangnya ini, Pandus. Pada waktu itu semangatnya hidup yang sangat luar biasa. Setelah ditinggal pergi oleh kekasih hatinya, dia langsung ngelokro, buat apa aku berusaha seperti ini? Tuh, oh hati ya beda. Kesel 10 kesel mau sing Tegal be kuning mobil ngantuk. Begitu tekan yang kene jebret adep-adepane ayu-ayu kabeh kaya ya yang iya sehat ya ku sampai kan yang mau melaku kayak apa sarungnya kepetek begitu kepetek yang uduk kaya gue wong ayu nemen-nemen ya yang akhirnya pelurut kayak gue karena pelurut yang gue gue ngisi-ngisi ya gue Jelek ya. apa Lu karo tau cawetan. nyong bisane ora cawetan nyong tau duwe guru sing Banyuwangi Rimen ngendika kaya kiye selenteng dalem
Kowe besok pakaian salah satunya sing mengkopan ditakokna karo malaikat ning akhirat, kowe salah sewijine cawet. Lah lho, Dengan jelas. ayo nang Quran lah kacawet. Nang Quran kayong lah kacawet. Ya neng Quran dia lah kamu nih pengen nyambel tulis gawe layang gawe ulek-ulek apa ya lah kau Quran kue letter lek mulanya anaknya ahli sunnah wal jamaah kan kayak gue lah perintah sholat peneng neng Quran anaknya global loh wakimi sholat inah sholata Tanha anil fasya ya wal gue aturan neng Quran sholat duhur 4 rakaat Iya. ya lah Ya priben, cawet priben ya mikir cawet. Betule, kok kon ngomongin nang Quran lah kacawet kepret ra ini sisan. Salat pe Kanjeng Nabi ayi mari dawuh nggih. Solo kamaro aitu muni usolli. diterusakan secara berjamaah tafsir-tafsir Quran, kitab-kitab sing menerangkan tentang apa dan apa. Ya. Ya, apa miki cawet? Cawet. Contohnya Purwanti Dalam kon cawete mlurut nggoladeni lanange apa ora ya. Iya. coba gantian. Apa? Aku tak takon ning sampean. Gantian siapa? Gantian. Oh kan sing cedak. Sing cedak. Tak takoni ya, Teng. Ya, Kan takon ceritane malaikat. Takonnya kena ora ya kena ora apa-apa sih. Bisa jawab beli ngono lho Mas. Pimen. Slendeng Nun. kon cawete melurut nggo ngladeni sapa. Wong ladeni tai. Ora mungkin ana wong ngising cawetan kaya nyurun tau ora. Kudu dipelurutne iki kan. Ya anan dia mengising cawetan tapi taine remuk kok mesti. Aduh ya Allah. Pada tok. Men. Jawabnya nggak sekarang pada tok. Iya. Siapa nyong? Iya. Bisa- Jadi wong kone ora cawetan. Lah kuwi mulane ndak jadi takoni kaya kuwi mesti. Tadi nyong arep cawatan belakangane ledes. Dasarnya jelek kon ka. Apa sih? Ngising pe ora tau cewek. Lah pikire nyong tang ngising cewek gua apa wong garing beng klothok dewek ya. Asem ngene. Ya wong golek ta wong ora apa-apa, golek ta wong ora keimanane goleke luwih sip. Sisip Bang dalange. Sih, Oh ning raimu. Lho, sisip keprimen maksudnya. Primen, nyong golek lanang kumpul karo golek wadon ning jerone kotak laka golek meteng ngerti. Soalnya pancennya orang dia apa-apa gue ya enggak ayo potret close up ya selamat ya Pak Haji Ridwan ya sudah membuka pondok pesantren putra sangat luar biasa. Biaya ini perlu ditepuk tangani dan perlu di-applaud. Swarga panjen yang arane Ridwan ya. Sing jaga swarga. Ridwan gue siapa? Ya ndeleng Ridwan ya. Angger Ridwan malaikat lah gue sing jaga swarga. Tapi sing wingi kecekel nyolong ATM ya arane Ridwan. Gue ya tuh gue Ridwan sing Allah. Angger Pak Ridwan gue sudah terbukti membuat pondok pesantren. Dan pondok pesantren itu makanya kemarin ini Pak Bupati Tegal ngotot bantah karo dawuhe edaran menteri sing masalah apa sih bocah sekolah kongkone 5 dina tok dina Senin nganti kan dina Jumat. Jumat terus baliknya jam 4 sore nyong protes ki bocah-bocah cilik-cilik kira-kira pan gua apa angger balik jam 4 sore lah sekolah madrasahnya kapan sekolah TPK ini kapan terus sama madrasah kayak sing wis berjalan sama madrasah siapa Madrasah. oh iya madrasah sorry ngerti sama madrasah
Toleh pendidikan umum sekarang itu apa bisa menjamin untuk terjadinya pendidikan budi pekerti yang menghasilkan anak-anak didik yang akhlakul karimah? Tidak jawabnya. Pelajaran agama ini sama minggu mumpi dotok indah aja diarani PKI dia anak apa cara B karena pelajaran agama ini. Oh iya ya, kalau pendidikan umum perguruan lemut Lembut Tinggi. siapa? Tinggi. ya tinggi ya iya lemut ya iya apa merutu apa kayak perkaruan Corok. coro perguruan coro perguruan kodok bancet top kontaun kayak nyong angel banser urung apa-apa. Sih. Saya ini makan 2 benda padat sekaligus saya makan bersamaan. Benda padat. Padat apa kok? Benda padat apa sih? Tong karo seng tak pangan kabeh. Ya Allah. Tongseng. Tong karo seng ya tongseng dadine Iya daging. sih darahnya apa sih? Tongseng. Tong. Akhirnya Bupati Tegal menyatakan kembali hari sekolah 6 hari balik jam 1 jadi sorene tetap sekolah madrasah sekolah TPQ sekolah agama. Nah kira-kira pelajaran umum di negara kita itu berhasil kudune laka koruptor ya laka wong pada nyolong duit negara ya kudune kan kayak gue Dang. nun Jare kon kas ngomong sekolahan. nyong Iya. lah gue kepala sekolah wani ngomong koneng keron Koran. suwe loadingnya lambat loadingnya Keron neng. Kepengin sing keron ya mata sing ora pada warane Keroh. anak kepala sekolah begitu tak amuk ngomong ini siswa di sekolahan kita tidak boleh pakai jilbab pakai kudu kalau sekolah tak kayak gitu kamu ngomong apa ngomong apa jebulannya bener kepala sekolah si Primen. iya Pak Selendeng memang betul saya ngomong bahwa siswa itu di sini tidak ada yang pakai jilbab nyatanya ada yang pakai jilbab itu siswi Pak akhirnya nyong mundurnya kayak yang teratur langsung saking di sini nyong ngomong WC nanti ya Isin no ya. Isin. isin nemen gini ya nyong ya pantus bikin di demo preman demo maring bupati Sa Kabupaten sa Tegal. Kabupaten Tegal demo tapi sing ngomong gawa risoles gawa martabak Temu gawa masak. Tak kirim kok ora. Temu masak. iya pengirim bupati ini mau apa kamu saya ingin keseimbangan Pak Bupati Tegal maksud kamu apa saya sangat iri hati dengan polisi Preman Bisa. iri ya karo polisi. iri karo polisi kenapa sih polisi boleh memakai pakaian preman tetapi preman tidak boleh pakai pakaian polisi gue kayak gue asik Iya ya. aduh ya Allah Karuan. ya Ya wis karuan. tak karuan Preman tunggu di polisi nong. Yok-yok no Yok. wis kon wingi lagi kon yang kantor Samsat Primen sih Lah iya kowe. jangan Iya. wong wadon ngamuk-ngamuk ae Iya sing disikap-sikap kawan tengah. sikap-sikap waduh kayak ora kere iki kebung wonge cangkeme merongos ngikep putratan iler oh Jare disikap-sikap. siapa Ya jare wong samsat. Boleh Siapa? misah, kemudian disikap-sikap. nyong disikap kaya ya tapi nyong gengsi dong jaim oh jaim ngerti kon Jae jaim tanggane. brut Imen sih anak wong wadon kas tuku mobil anyar tukaran gara-gara ini pegawai samsatnya ngomong mbak ini harus balik nama ora gelem oh Ceritanya kok perpanjangan STNK. pan perpanjangan STNK lah gue pan balik nama pun ini kan balik nama mbak ngamuk mencari digebrak-gebrak roket dicing-cing barang tak telusuri gue pengadon gue arane Maya nama lengkapnya Maya Tilis
Dadi ngerti balik nama dadine silit ayam. Lah bener ora gelem. Mayat ilis. Nah, yo kita ngaji Quran Mbak Pur. Dalam Itu di dalam kandungan Quran itu ada berapa ayat? ada 6.666 ayat. Ya, 6.666 ayat. Iya. Perang-perangane ayat Sing 1000 ayat nerangaken perintahe Allah ingkang wajib lan sunah. ora perintah he, tapi perintahe. Perintahe. Nah, utuh perintahe, dudu taine he, dudu dadi taine ya kowe ya. Sing belajar ngucap wong bocah kori lumayan arane sinden bisa maca Quran apik nemen kaya kowe ya kaya sing apik berarti sindene ya kowe. Terus sewu maning Ingkang 1000 malih nerangaken tentang ancaman. ancaman, rada cepet, bite rada cepet. Nggih. Sing 1000 malih tentang janjian. Janji Allah nggih. Sing 1000 malih larangan. Larangan songgom. Larangane Allah. Oh. Sing haram karo sing halal ya. Make niku sing 500. Oh, sing 500 Nggih. terus. Sing 1000 malih niku cerita Kang Peni. Oh, cerita sing bagus. Nggih. Riwayatul Anbiya ya, Nggih. Qisasul Anbiya termasuk terus. Terus sing 1000 malih niku nerangaken tentang tulada. Utawa contoh sing apik ya. Nggih. Contoh sing ora apik ya anak. Nggih. Prion sih. Ya. Fir'aun. Prion. Fir'aun. Fir'aun. Kowe aslinya kan dudu Fir'aun ya. Aslinya raja gue namanya Raja Rames. Kok Rames? Ses. Terus Sing 500 ayat nerangaken tentang halal lan haram. nah, halal karo haram gue bahasa Cirebone apa? Angger sing halal pareng, sing haram boten pareng. Ayo kaya ngapa wong dudu bojone dicekel ya boten pareng. Angger wis halal wis sak dadi bojone ora keteng pesek mboran pareng. Ah ya kowe. Oke, lanjut. Ayat sing 100 malih niku nerangaken tentang tahlil lan tasbih. Berarti tahlilan ning Quran ya nateng. Wen sekaul kadang-kala ana wong sing ngomongaken muni tahlilan gue bid'ah. Ya wong durung ngerti mendingan ya. Ya wong picek ya wong urung werusi. Nggih. Wong manten nanyar sing wadon picek sing lanang picek be kaya merepotkan. Sing merepotkan. Ceritane sing lanang picek sing wadon picek mancing ning kamar. Manten lanange ngomong, "Mah, listrike dipateni, Mah, endah adem." Padahal listrike wis mati sing mau we. Barang wis wudak, kowe manten wadone mujure ngalor kemurep, manten lanange mujure ngidul ngatang-ngatang. Mulai operasi tangane cek ngemek bokonge sing wadon. Sing lanang ngomonge pipine halus nemen ya Mah. Ya kowe. Wong picek sih ya, wong ora weruh ya bokong dikirane pipi yo. Ya las sing wadon mules so, akhire ngentut. Lah ngentute manten anyar kan ora bisa muni kuk, kayak ora kaya ngentute banser oh. Ngentute manten anyar kan pes kayak gitu ya. Lah kowe manten lanange ngomong, belum sikatan ya Mah ya kowe. Orang ngerti kowe sing bacin ilit ta orang ngerti. Jadi wong sing ora paham tahlil tuli nglarang-larang tahlil membid'ah-bid'ahkan tahlil dianggap baik kowe wong urung weruh alias sadine picek trahum lah kaya kowe. Nonor kowe kaya kowe. Dadi ora usah jengkel. Meskipun tahlil dibid'ahkan, mari kita perbanyak tahlil karena itu adalah perintah di dalam Quran. Berapa ayat, Pur? 100 ayat. Ya kowe tenang bae. Wong urung ngerti mendingan. Wong picek nyekel gajah sing dicekel buntute, gemburon. Gajah seperti pecut kaya kowe. Dong dicekel kupinge. Gajah kaya ilir, kaya kipas. Ya wong picek mendingan ya. Picek sing hebat tapi piceke Gus Dur. Hebat. Apa? Primen gue. Picek mripate tapi hatinya bolong nemen. Sip
kene kana. Nganti kan sampai sprene Gusdur kowe durung ditakoni malaikat. Lah lho. Blengan delok. Long menusa nang jare 7 langkah sing tak siya ngiras malaikate tek. Lah ya kuwe, lah kuburane Gusdur kapan sepine? Iya. Rame terus malaikat panakoni ana wong balik maning-maning. Panakoni maning ana wong balik maning kaya iki gojak-gajak ngono ngene kaya ngono. Tuli nakoni Gusdur ya padi-padi malaikate nekon. Sing seneng. Man buka begitu aja kok repot. Mesti kaya kuwe dalane. Akhirnya Gusdur, nanti malaikat kan bingung. Akhirnya Gusdur, malaikat mengadakan rapat darurat para malaikat tempatnya di kantor sekretariatan permalaikatan, menganugerahkan Gusdur piagam husnul khotimah. Amin. Ini orang ditakoni Gusdur. Kon pengen takon mati tuh lihat jadi takoni ke orang malaikat. Ya pengen nemen no kayak Gusdur kayak kowe. Priben tadi. Sekian priben. Ki priben ki nyusor sabar. Sungguh mati aku jadi penasaran. Bukan pengen mati ora takoni malaikat gampang. Iya. Anggar kon mati bungkusnya aja nganggo mori. Ngono apa? Godong. Godong. Dadi war malaikat takon man buka nyong dudu wong nyong lontong malaikat. Kowe langsung dicek di guwang wer beleng. Maring neraka. Wes, yo. Terus apa meneng? Lah niku sing 76 tereng oh. Ya sing sewitak nama, Pak. Salinan ayat kang disalini tinutur tamat. Ya, memansuh ayat itu ya. Ayat yang diterjemahkan dengan ayat diterangkan dengan yang lainnya dan sebagainya. Oke, lagune yo. Isining Quran. Monggo. Ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'a syani wa daratik ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'a syani wa daratik عظمة يا ديرة العالم يا أهيل الدود والدرد ayat Quran kabeh nemewu punjul namaku sewidak rungu ayat Quran kabeh nemewu punjul namaku sewidak rungu kan sewu nerangake perintah sekehe wajib fardu Salam sarang. ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'a syarri wa daratik ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'a syarri wa daratik ya alamin ya uhayla tuhi wa daratik kang sewu nerangake larangan lan sewu nerangake janjian kang sewu nerangake larangan lan sewu nerangake janjian sewu perancang ingkang metin sewu cerita dongeng kabeh ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'a syarri wa daratik ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'a syarri wa daratik afata ya diratal alamin ya uhayla tuhi wa daratik sewu anerangake tulada supaya ngerti tur manjing dada sewu anerangake tulada supaya ngerti tur manjing dada kang 500 anerangaku halalan haram dijaga tebak ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'a syarri wa daratik ya Rasulullah
satus ing tahlil tasbih anutup supaya pada tentur tinutur satus ing tahlil tasbih anutup supaya pada tentur tinutur ingkang sewitat ngalini ayat kami salini tinuturkan Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi ashadi wa taraki ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi ashadi wa taraki afata yadi rabbal alamin ya muhaila qulubi wal ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi ashadi wa taraki ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi ashadi wa taraki afata yadi rabbal alamin ya muhaila qulubi wal Sallu ala Sayyidina Muhammad. Wan selale. Digawe lagu ya kepenak nemen ya. Iya sing arane agama karo budaya ya kudu manunggal dadi siji. Aja muni jare kebudayaan munine haram karena Kanjeng Nabi ora mengerjakan. Angger Kanjeng Nabi orang lakoni jare munine bid'ah. Oh kayak gue ya. Ya kayak wong sing pada nggawa kacamata kayak berarti bid'ah kae. Padahal Kanjeng Nabi nggawa ketup putih kayak kae, ora Boten. ini seroban. korban Ini nggawa sepatu apa ya bid'ah Kanjeng Nabi ora nggawa sepatu. Iya nggak mobilan apa ya teng ya? Mobil ya bid'ah, mangkat kaji mana kon blako. Menenggak. Iya wong sing numpak kaya sing gawe motor mabur wong Yahudi terus wong Islam. Kudu ki speaker ki gaweane wong sapa kudu wong Islam. Ini digonggo dakwah. Kadang-kala cocot, tapi kadang-kala ora diatur wong sing ngomong kaya kowe pating telepok bae kaya jarene dibeda kenal le antarane cangkem karo silit dengan nuntu le kaya ngapa kaya. Oh iya ya dakwah kowe ndak marakna wong bombong, jangan sampai dakwah itu membuat orang sakit hati itu berarti gagal dakwah. Nggih. Oh iya ya. Bagaimana cara menghadirkan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya kayak kowe. Iya, caranya nganggo apa? Bukan hanya sekedar kita sholawat. Sholawat cangkem medok kok. Tapi bagaimana supaya kita matching dengan Kanjeng Nabi? Jumbo karo dawe Kanjeng Nabi, besok bakal bareng kalawan ingsun marang sapa wonge kan ahabani kana ma'ifil jannah. Ya kuwe kan. Iya ya. Ibaratnya Kanjeng Nabi magnet, siapa yang bisa nempel ke magnet? Emas ora bisa. Besi. Wesi tok karo lemah lanang. Lanang ya. Iya, lemah lanang wedi lanang kae lho. Sing ngarana wesi berani terus dirgege kaya rambutnya ono. Ya jabrik. Bisa kaya sapu ada ya nyapu bae ngono. Iya kayak gue ya. Maka dari itu kisi-kisi dari kenabian mari kita diangremi ndokeng kenabian. Nah pesantren ini, nama pesantren sing didirikan karo Kang Ridwan ini adalah untuk mempelajari Quran, mempelajari cetakan supaya wong urip ning alam dunya ke uripe istiqomah. Nah, besok mati husnul khotimah. ya sadurunge mati ya apik, sawise mati ya apik. Itu tujuannya itu, dan itu adalah merupakan kisi-kisi Islam yang sebenarnya. Saiki HTI jare wis ditutup wis ya kaya Banser wis laka pegawean ki ora gelut karepe dhewek ya. Ya, tenang Banser, satu komando, satu tujuan, satu perintah dari PPN ku. Oke? Ya, kita hadiahi Banser itu dengan lagu Yalal Waton. Nah, harus nyanyi semua ya sayang ya. Ya, Banser harus bisa beli darah. Bela diri. Ya.
Bela diri itu ada 5. Papat kok 5. 5 siji set Siapa? mukul. Mukul. Yang kedua ini hoi Apa? nais. Nangkis. Nangkis. Ping telune ngepong. Ngepong. Ping papate nendang. Wis ngono. Nah, terus ping 5-ne apa? Ping 5-ne mleyuh. Ih, Arep kana musuhe 20.000 yang dhewekan yang mleyuh. Nyusun strategi ya blek. Darani. Nyong tamaring kon kayang pinter bela diri temenan apa ora kayang mung cangkem medok kan mung teori-teori tok yo. Coba. Wis edan bisa pasangan. Yes. Ya, nah. Ya, kup. Menang ora tadi. Ora pas. Wit nge. Edan ah. Set nek selong sikut duk lusur ya boleh. Karena bela diri jarak pendek. Tepuk tangannya mana? iya temenan boleh pinter. Pinter ya yang yang ngerekon kayak gini ya. Amen. Sepeda. Cek. Awas ya. Awas. Cek. Nah, tugel kayak kon kayak. Gimana? Tugel set. Set kenyong belek mana? Nah, ke banting das kayak gue paham. Waduh. Pentol Iya lemen ya. datang. Pentol lemen. Ya pentol loh sejarahnya. Set up, weh, set it, wow, weh, kuda-kuda lemah, serimpung, bat. Nah, iya, panser dilawan. Bisa Kedungan anak gamelannya tapi iya tapi duitnya langka. Kau tahun ngarep wis ya Kang Ridwan, tenang wis tak sumbang wis. Tak potong diskon 50%. Satu durung tak diskon tak undak nguak nandingin 90% loh. Ku teke wong hop wis hop wedan. Set nek lah ge kon ge mati ge kon ge. Tenang aja. Tai Chi Master. Apa Miki? Tai Chi Master. Memanfaatkan tenaga lawan untuk melumpuhkan lawan. Hah, sing seru. Set mumpul. Nah, bro. Iya pinter. Iya ya. Gitu lanan kayak kita kena nyalon bupati dadi. Iya ya. Iya. Nah. Bisa tangan isi sidok sih, ijimboran. Hop, nah, kayak des sampean kena bro. Sudah. Hop, awas. Baca mono-mono. Jurus apa gua? Hati-hati sampean kuwi nembe tak kemek ya. Burung diremet. Tomek selenong des iya. Awas. Ya wejo. Sing terakhir, saya soalnya ngesuk ngantor ya. Oke, ora kadang saja jamboran mau tambah ya untuk Indonesiaku, untuk Islam Nusantara, untuk Pancasila yang tetap berjaya. Allahumma amin. Organisasi apapun, kelompok apapun yang akan merubah dasar negara dan merusak undang-undang dasar serta akan mengganti ideologi menjadi ideologi lain, itu adalah musuh bersama kita. Rawe-rawe rantas malang-malang tugel. Nah, putung. Oke. Jadi intinya bahwa kita belajar Quran, kita siapkan supaya kita tahu betul tentang Quran. Kalau umpamanya kita tidak tahu, kita belum tahu, ya tanya kepada ahlinya, yaitu para ustadz, para kiai, para kaum alim ulama. Saya kira begitu nggih? Nggih, monggo sareng-sareng. Nyuwun pangapuntenipun ingkang kathah nggih Bapak-bapak, Ibu-ibu nggih. Adik-adik semuanya, Pak Entus gak bisa ngaji. Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iya, amin. Pengumuman barang siapa yang menghadiri pengajian balik